Ayo Nano. Ayo lah, banter men lho ki. Oh kono kae to. Iya, antar deh. Ini macam ini. Tuh, ngono to. Nah, aku ora lho. Beh. Kudune ning kulone kok. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, lha piye? Kowe tak syuting lho kowe. Ya, dadah syuting wae ya. Sing jan menor kowe mesti ya. Tandai kok Mas bisa. Ya. Tandai. Iki nek ngene ora kena dijom ya cang ngene iki. Ora kena dijom ae. Oh, ora iso. Ora kena tre. Anjing. Lah nek ngono ngono kena kowe ngono kae. Ngono kae piye? TikTok ngono kae. Ya nek TikTok. Oh, lah ya. Terus aku sing goblok kok sing anu aku ngono. Alah panas. Iya, buru ro ketak kae. Iki olahraga anu pirang dino jale orang konten pisan. Buang lemak. Buang lemak tapi tambah jeliteng ini. Iya ora. Kok adus oleh mari ya. Endi le dhisik kengke. Sing moco-motenan iki kang mburi ora ketok. Ya. Omahmu ngendi? Lu kene lho. Lokasi niki Alfamart. Kene lho ketoke. Mbok ngendi, Bud? Golek agi, Bud. Oh mriki. Cedhek pisan. Oh ya golek oh. Mas Tri jane kok tukone? Yo ndang. Yo, Mas Tri ya nukokne es teh. Wis to mlebu Mak, mlebu. Ditumbasne es teh. Panasne wonge karo wong liya. Ya Allah. Put. Lalah ya. Iya. Iki jatile wahyu iki sing rasa. Ya. Ya. Ya, tak syuting lho kowe. Jan seruwek anu Repanda. Jomblo orang apa? Jomblo pun dibaca. Jomblo ya? Ini telu. Pak En, Mbok En terus. Oh ya, adik orang tuh. Ya Mas. Pani. Ojo sini lho. Los lho, pe. Wis nguyuh ora tahan kae. Halo Repanda, kancalan kae lho. Es. Ayo, nanti. Ayo, rambutan ya. Ayo. Jalur olah. Jalur olah ya. Agus. Soalnya ada melorot, Gus. Siapa bisa teki? Lele, barang Mas. Iya. Buka gampang. Gampang.
Mengikuti wong. Pak ini apa? Mas cukur rambut gaul mas. Ya. Kenapa ngomong ngono yo? Ora. Aduh wis dulu lakukan ini. Alah. Umrah malah. Enggak tolong adimu. Murah nah. Bisa oleh. Ngono ae, sak oleh. Oh iya. Iya. Wong sik engko joget tok. Puterno aku ya. Oh, gelemen. Ya. Wah. Ya. Hujan yo kena, tenanan yo gelem. Nah. Santai. Hah? Apa disuka ya?